Ora ketok rada ketutupan ning kene. Wo alah. Malah wis do mlumpuk ning Karang Kadempel. Ayo. Di apa sebane do nyaket sowan-sowan ngono. Heeh, lha iki nganggo apa? Nganggo apa? Ais srepek. Aku kok srepek. Wong sing nganggo playon songo ngono wae. Yuk ya. Playon songo yo, Cok. Iya. Oh ya wis. Ayo gek do nyaket rono. Ayo dicaketi kae. Alon tata lenggahira risang parto tameng dasi misudan donoraras Gus Ndara Gatot, Ndara Antarja, Ndara Antasena kula jan ngaturaken matur nuwun niki. Dene ndika sedaya kersa rawuh wonten Karang Kadempel sajake badhe paring pambiyantu nggih. Kut jaja aku sing apa jenenge? Tinggi harapane. Oh, Petruk.
iki kakekne Semar bakal mbangun desa. Monggo iki para pepunden Pandhawa ya padha lenggah ana kene uga bakal padha sabiyantu. Dadi para putra ya kudu melu sabiyantu. Ya Petruk. Wis lumrahe yen para putra uga padha sabiyantu. Ngelingi kabeh lelabuhan iki ae Semar tumraping negara Ngamarta. Iya para kawan. Aja sumlang kabeh para putra mesti melu ngenteng-entengi bot krepotan iki ae Semar. Waduh matur sembah nuwun. Lajeng kersanipun pripun, Petruk? Ya mung ngene. Gegayuhan utama ki wis sak mestine yen ana pacobane. Mula aku sak sedulur mapan ana kene iki sing baku njaga keslametane Kyai Semar lan kahanan Karang Kadempel. Neng kowe kabeh ya sing kudu prayitna. Merga saka pandugaku ki mengko bakal ana wewujudan sing ora kasat mata. Ora kasat mata niku pripun? Tegese bab sing alus. Weh. Alus. Hantu po? Ya kaya ngono kuwi lah. Kaya ngono kuwi. Gampangane iki kaya ngono kuwi. Mula Kakang Gatot, Kakang Antareja iki ya sing do prayitna waspada tenan. Merga iki pancen arep ana laku dom sumuruping banyu kang sumedya mbuthek banyu bening. Klebu Gareng Petruk Bagong ki ya sing do prayitna tenan. Nggih, Gus siap. Lho Gong, sing ati-ati lho iki, Gong. Kuwi nek ora ati-ati, wah. Aja nganti nglamun, pokoke aja nganti suwung jagatmu. Sa, pokoke nek aku ki ora tau nglamun kok, Truk. Ya. Sorote pandam sula amadangi pasareyan rangi wadana remu-remu kalingan harangan sang diamanangkung sumungkem guling sang kakung rerepa baboe maneman peraton tik branto kulup dadah runtik olah dalah Arjoko blai blis lanat podo jek-jekan. Wah mundi dawe pukulun pandya Betari Durga aku sak kanca supaya mapun ing Karang Kadempel kene. Nanging supaya padha laku panglimunan pamriye. Sing mapan ana kene aja nganti padha mangerti wujudku ya. Iki para putra Pandhawa lagi padha jagongan. Wah ladala tak giri kudane. Aku mancing ning awake Antareja iki. Ngopo Kang? Loh, waduh, wah iki. Gus, wih, lah niko pripun niko? Lah kok Ndara Antareja? Wah, iki perkara masalah baru. Pripun niki kok gene kok sajake dijempalani terus. Lah aku lak mau wis kandha to. Aku wis kandha sing do ati-ati tenan ora kena do ngalamun. Lah Kakang Antareja iki mau mbok menawa Kang Slupan barang sing ora ketok njur ngerti-ngerti ngajar Kakang Gatot. Wah, lah ora ketok kaya ngejak omongan sapa jenenge Ndara Gatotkaca e. Lah iya kaya ngono kuwi tipu daya muslihat. Wah.
Lah terus menika terus pripun Gus anu Ndara? Lah ya dipisah arep kepiye oh enggak dipisah enggak. Gatotkaca sejatine leku sakit karo kowe iki wis kawit biyen. Merga padha-padha anak werku Dara nanging kowe sing ditresnani. Kudune sing ditresnani ki Antarja. Merga aku ki anak mbarep. Mula aku sengit tenan nek karo kowe. Pantese omong kudu tak ajar ngene iki ayo. Nek pancen kowe digdotang ya Gatotkaca. Antarja kae Kang Supan barang sing ora ketok. Mula terus tegel ngajar karo Kakang Gatotkaca nganti semaput kaya ngene iki. Lha terus niki pripun, Gus? Dipriksake nggo? Ora kudu dipriksake. Menengo wae kowe iki. Tak leletane nganggo sungutku tangyo, Kang. Pun Kakang iki mau kena apa? Ngerti-ngerti kok diajar karo Kakang Antarja. Ayo merga Kakang Antarja iki mau kelebon barang sing ora ketok. Mula banjur tega jempalani Kakang Gatot. Wis saiki ngene wae. Kakang Gatot kuwi duwe daya piandel ya kuwi Suket Kalanjana. Wih. Suket Kalanjana, iya. Kuwi daya piandel lho Petruk ora nggo dolanan. Kula tak nyuwun nggih makani sapi. Wis kono kuwi minggato wae, Truk. Sengit aku nek krungu suaramu jane. Pae ora ngono kuwi ah. Mau. Ayo to, guyon biasane guyone kok. Meneng sik iki lagi serius. Oh, oke sip. Tak meneng aku. Wateken, kuwi wateken ben iso weruh sing ngeslupi Kakang Antarja. Wateken, Kang. Nek wis weruh Kakang Antarja kae genti ajaran wae ya Dimas mati dening aku.
Bagus iso tangi kowe Gatotkaca ayo. Saiki padha lanange padha dene anak Werkudara dhisik Tigdaya nyuwun pangapunten aku kepeksa tegel karo Kakang Antareja. Waduh. Ah. Oh, ladalah. Antareja mbok ajar aku iso metu saka awayan ngono. Apa kowe iso weruh karo aku, Gatotkaca? Ora weruh apa dudu aku. Ayo kowe ngaku wae. Buta saka ngendi aku Ditya Maling Sukma. Wadyabala baju barat. Tekan kene mung arep gawe geger. Pancen aku tekan kene supaya ngiri godha sing do mapan ana kene. Lan supaya gagalake gegayuhane Semar ora gelem bali aja takon dosa. Tak ilangi cagak siramu. Wah, untal malang rimah-rimahe. Waduh. Wah, wis iki. Saka pengeraku kok buta-buta kae mesti do mlayu, wis kalah loro ki mesti mlayu kancane. Wedi karo awake dhewe. Ning awake dhewe tetep kudu ngati-ati lho iki. Tetep kudu ngati-ati wis. Jenenge kok manut sapa e? Mbok tak kira kowe iki ning mburi kowe. Ora, sik tak ning kene sik. Ya sorry kok telat e. Jenengan mlayu banter banget e. Wis wong iki jare rasane ngene iki ora apa-apa kok jane.
Ah, aku yo nggo genep-genep ah. Yo. Neng tetep iki engko kudu tetep praitno hati-hati, kudu njaga Karang Kadempel. Nggih. Lah terus pripun? Iki sinambi nunggu dawuh Kyai Semar karo para pepunden Pandhawa, ayo do dijaga meneh Karang Kadempel. Meraino semubang hiwang haruna kadinetraning anggara apuh sabdaning kukila kanikara sageter Ong ilahing Semar ulun pasang pambagya padha kanthi harja inggih pangestunipun ulun padha wenang wilujeng sowan kula pangabekti kula kunjuk ulun ya wis ulun tampa karya bomba ing tas ulun banjur apa karyani Romarak ana ngabiyantara ulun kekilapanipun menapa temtu paduka pukulun sampun prisa dhateng mubah musik legetaning manah kula adile pitakon kuwi mung diwangsuli mula nganggo sajarwa dhisik nggih kula tak matur ulun kula niku ditangisi momongan kula para Pandhawa bilih Bedhari Sri dewaning boga niku murca mongko kula ngertos yen Bedhari Sri niku pancen paduka timbali dipun kersaken sawetawis mapan wonten ing undaran Tirbawana mriki lah niku jalan ingkang dipun kersakaken menika kados pundi pukulun Semar Bedhari Sri ulun timbali ulun kersake sawetara mapan ana ing kayangan ulun iki
Yaktine ulun mung kepengin ngelingake marang para pendholan kawulane Ngamarta murih aja nganti singlar ing sesanggeman. Aja nganti lali marang bumine, bumi kang saben-saben wis paring nikmat mupangat. Wis samestine kudu dijaga. Merga kasunyatane bumi iku uga kalebu sumber panguripan. Mula kudu ngaturke rasa syukur marang Gusti ingkang Maha Agung, ketang mung sarwa prasaja, para kawula aja nganti ninggal, aja nganti lali nggone padha ngadani sedekah bumi. Pinangka tandha rasa syukur lan matur nuwun marang bumi kang wis bisa paring sumber panguripan lumantar wulu wektu. Iku Semar. Inggih. Niku sedaya nggih pun kula aturke kok. Lah yen ngaten samenika lajeng kula nyuwun supados Betari Sri menika piye Semar? Ngapunten pun ngantuk. Kula niku sekedhap kula tak radi majeng sekedhik. Nek mboten enten kegiatan kula nika sok lir-lir piyambak. Kula nyuwun Betari Sri. Iya ora usah seru-seru Semar. Nggih, nyuwun pangapunten. Kula nyuwun Betari Sri enggal kundur dhateng negari Ngamarta. Slamesaken dhateng para kawula, utamane para among tani murih saged kinayoman dening Sri ya Semar. Kaya wis cukup ngon ulun nyoba para Pandhawa. Betari Sri samengko tumuli ulun dawuhi supaya mudhun marca padha maneh ngemongi pandholan para kawula Ngamarta. Semar Parmara remeng uswa yung hambrang kating arunan engkas ose aneng marga hama lakung risang gondo astrat mojo long lalu hangulati inggih matur sembah nuwun sanget matur sembah nuwun pukulun dene sampun minangkani panyuwun kula sedaya dawuh paduka pukulun badhe kula esthaken nanging lajeng babakan anggen kula badhe bangun desa babar pisan kula nyuwun dipun ayomi pukulun. Ayo sumelang Semar, ulun mesti bakal njangkung lan paring sarana marang gegayuhan kita. Nggone bakal bangun karang kadempel, malah babar pisan ulun uga paring wahyu katentreman kanggo jeneng kita lan para Pandhawa mudhune para kawula Ngamarta. Nggih matur sembah nuwun pukulun. Dados niki lakone saged dados lakon wahyu katentreman. Iya mengkono Semar. Nggih. Jebul mengkaten. Niki saged kangge lampahan tumuring wahyu katentreman mangkono. Mekaten. Kang saka iku bebarengan Betari Sri supaya mulih negara Ngamarta. Ampun gumujeng. Kula niku pancen ngaten niki ampun gumujeng. Iya mboya Semar. Semar kita ulun sot. Mboten ampun. Kula tesih ajeng momong Iya. Babar pisan tampan ana sarana kakuatan kanggo bangun desa uga ayu katentreman tumuli tampan ana Semar. Inggih matur sembah nuwun pukulun.
Kakang Semar. Kula. Sak kundur musaka kayangan katone iki pukulun Bathari Sri uga wis kundur ning Ngamarta. Nggih sampun. Wis Pak, mau aku weruh mak klipet banter banget. Mak klipet banter banget sing diliwati ku langsung ijo royo-royo kae. Wah. Mak klipet banter banget arep tak tututi ra nyandak, Pak. Petruk ki. Bengi iki kok ketoke seneng-seneng Pak arep bayaran kok. Sono lunga wae. Ora aja ya, Nggo. Kene iki ndak kopong banget kok, Pak. Tak isenane. Rene, Gong. Ngapa? Rene bahas Bathari Sri. Apa? Sri bakule kaya kono keto. Kudu beda kae. Wis biyen bakul biyen saiki wis ora ana. Heeh ya. Heeh. Wis gek teruske, Pak. Nggih. Sapa jenenge mau? Bathari Sri. Bathari Sri sampun kundur. Sampun mulih teng Ngamarta, negara Ngamarta. Aduh Kakang. Matur nuwun banget ya Kakang Semar. Nggih. Malah kejaba kula diparingi sarana kangge bangun desa. Ning ugi malah diparingi wahyu katentreman. Ning ampun kaget. Yen iki kados tesih wonten pacoban malih. Gareng mlayu-mlayu ana apa? Nggih, Pak. Aduh, Gusti. Matur wonten kersanipun Bapak saha ndara-ndara kula. Sarabatipun panjenengan sami rerembagan Jawi geger. Geger tenan iki. Ana apa? Margi karang kadempel kedatengan Bathara Kala. Para putra-putra ugi mboten wonten ingkang wani medhuke. Lah kok ana-ana wae Bathara Kala rene iki ngopo? Sumbar-sumbar. Sing disumbari ndara-ndara kula Pandhawa yen Pandhawa badhe dipun mangsa. Krana niku jare Sukerta. Wah, tak jangkae. Gagah gedhe dhuwur iki mesti Werkudara. Wah, kowe Bathara Kala. Sing jar arep mangan aku sasedulur. Ya, pancen Pandhawa iki dadi Sukerta. Tegese kuwi dadi wanganku. Mula ya manuta kowe dadi mangsaku Werkudara. Yen pancen iso gage panganen. Nanging kepara kowe sing malah tak dupak mencelati kamu. Wah, untal malang. Lululut. Udar. Wah.
Waduh. Waduh. Nah, mati. Waduh. Ah. Waduh. Ah. Ah. Wah. Ah. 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 Hold! Ah! Ah! Ayo! Ah! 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 Ayo! Ayo! Ah! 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 Ayo, di mana? Wah! Ayo! Ah! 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 Wah, iki pembayune Pendha Prabu Puntadewa. Punta, dulur-dulurmu adi-adi wis tak pangan manjing wadukku. Kowe kok malah kaya pasrah arep tak pangan apa kowe ora wedi? Bathara Kala. Pati uripku wis tak pasrahke ana ngersane Hyang Maha Agung. Nen Bathara Kala dadi jalaran patiku monggo. Ah, kakeanmu wis untal malang. Ah! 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 Waduh. Wah. Udah. Wah. Wah. Ah, aduh. Waduh. Wah. Waduh. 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 Ah. Ah. Waduh. Aduh, hati aku. Waraku Dara Janaka kembar. Tak pangan kaya gampang wae mancing waduk. Waduh. Ning barang Puntadewa tak pangan, mung mandhek ana telak kok malah kelelegen aku. Ah. Tak lulu ora iso, tak lepeh ya ora iso. Aduh, piye iki lara kabeh awakku. Aduh. Ah. Aduh Yai Semar, aku tulung ana, aku nyuwun pangapura. Aku kasihku dening Kang Murbeng dumadi dene aku wis mangan para Pandhawa. Waraku Dara Janaka lan kembar wis kalu mlebu ning wetengku mung kari siji Puntadewa.
Rekane tauntal ning malah mandeg ning gula aku dadi klelegen aduh. Iki tak ulur ra iso tak lepeh ya ora iso mati tenan aku tulungono Yai. Kowe njaluk ngapura ki merga kowe wis ketaman Tom. Ya kaya ngono kuwi oleh-olehane wong murka iki kala. Gosik Kyai. Aku ki jane mangan rak ya ora luput to. Ora luput piye? Gage omongo dasarmu apa? Sing tak pangan ki Pandhawa, monggo kuwi Sukerta. Pandhawa kok tak anggap Sukerta ki? Dasarmu ki apa dasarmu? Merga kuwi wong lima lanang kabeh tur tunggale kabeh. Lah nek kowe durung ngerti iki takon. Merga ngertine iki karo takon dadine karo tiru-tiru, apike karo tumandang. Mula kowe kelegen merga lehmu mangan ki kleru. Rumasau Pandhawa lima ki Sukerta. Kowe tak kandhani ya sing diarani Pandhawa Sukerta ki ngene. Umpamane aku duwe bojo banjur duwe anak 5 cacahe lanang kabeh kuwi diarani Sukerta. Lah yen Pandhawa Puntawerku Dara Janaka kembar kae dudu Sukerta. Merga kae mbokne loro goblokmu lho. Puntadewa Werku Dara Janaka ki anake Kunthi. Nakula Sedewa ki anake Madrim. Kok terus diarani tok arani Pandhawa 5 Sukerta ki? Utekmu ning dengkul apa piye? Mula kowe nganti klelegen ki merga kowe iki ngawur. Ngerti nek ri kok mbok untal ayo klelegen aduh mati tenan aku. Waduh. Aduh Kyai aku luput. Aku tulungono. Kala kowe mbiyen tau dielingke karo bapakmu ya Bathara Guru to. Kowe kena mangan Sukerta nanging wanti-wanti sapa sing iso maca tulisan ana bathukmu, sing ana telakmu, sing ana dadamu, sing ana gigirmu kuwi Singkirana. Ya apa ora? Iya Yai. Yen ngono aku nyuwun tulung mbok wedarke lan mbok wacake babar pisan Kyai. Wacake piye? Tulisan sing ana bathukmu, sing ana telakmu, dadamu, gigirmu kuwi mbiyen wis tau diwacake karo Ki Dalang Kandabwana to. Kala ruwatan ki ragate akeh. Merga ruwatan ki sajene ya akeh tenan. Waduh. Laleku klelegen iki terus kepiye? Lan Pandhawa pisane metu saka waduk kuwi kepiye Yai? Wis, kowe cukup tak wacake Caraka balik wae. Kowe mari le kelegen Pandhawa ya wutuh bali meneh wis tak wacake Caraka balik ya. Ngatha Bagamanyaya Jadapa Lawa Satada Karacana. Aduh Yai. Waduh. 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 Aduh. Piye rasamu? Barang Pandhawa wis mbok lepeh piye saiki? Yo, kepenak rasane aduh Kyai. Aku wis kapok tenan ora arep mangan Pandhawa. Sepisan mlaku nyuwun pangapura ya Kyai. Wis aku tak bali ya Kyai. Wis kono bali janji baleni meneh aja takon dosa.
Bathara Kala tekan kene iki jebul ditutke karo mbok-mbok Ane. Ayo gelem bali apa ora? Tobat, bali yo bali Kakang. Yo gek bali. Gek bali. Tobat yo bali iki bali Kakang. Wadya balamu kae do dituntun. Dadi kon bali. Iso bali apa ora? Tobat bali iso bali. Yo bali. Bali selak kesuken iki. Niku wau napa Gus? Wah ya wis. Sing penting kowe ora kena nggih pun. Sengaja tak liwatke dhuwurmu men ora kena. Kok nek kowe kena ora sida bubar. Nggih. Engko ndak enten lakon Semarilang. Pun niki lampane nggih pun paripurna. Sing disuwun saged ambabar kanugrahan agung utaminipun dhateng warga ing dusun. Perang wedanan kene. Iya. Mugi-mugi tak balenani meneh pisan meneh. Ben bubar rada suwe sithik. Tansah sing disuwun saged ambabar kanugrahan agung utaminipun dhateng warga ing dusun perang wedanan kene. Mugi tansah jinangkung binerkahan Gusti tansah pinaringan kabagas warasan. Lumintu rezekinipun rahayu Dara.